kadang ya korupsi duit negara mula tangane di rajang-rajang kaya ngono kae. Wah, lha sing duwe dhewe kok aku ora mentolo nyawang kek. Yo. Kae opo kek? Lah kok ana wong lanang kok pelanangane dirajang-rajang kek. Kae yen uripe nang alam donya senengane dolan gone Mbah Gajah. Senengane ning gone Mbah Gajah golek pura. Mula dirajang-rajang kaya ngono kae. Senengane selingkuh. Bojone kono disenengi, bojone kancane disenengi, adine dhewe disenengi. Mula gone dirajang-rajang kaya ngono kae. Ngono kae iso. Lah kae kok ana wong wadon kok dirubung uler jeduk kae. Kae sukmane sinden kae. Sukmane sinden ngantuk. Sinden anggere wayangan dolanan HP ae. Oh, terciduk Mak Sinah iki. Wis ra. Oh, bake make dhewe. Mula uripe di rubung uler jeduk kaya ngono kae. Ngono ya, Kek. Lah kae sak jabaning neraka kok ana papan sing endah banget kae. Papan opo, Kek? Kae sing jenenge swarga ya kono kae. Neng jeroning swarga kae kok ana wong lanang blangkonan beskapan kerisan nganggo jari. Kae sukmane dalang kae. Sukmane dalang ya. Dalang lomo, dalang ora isanan. Anggere nek wong nanggap ngono ora tau dijaluki panjer, malah sing nanggap-nanggap kuwi dipanjeri ben ora batal. Ngono kae iso. Kok anggere saben Idul Fitri ngono yoga karo sinden kuwi dolan ning omahe dikeki duit 1 juta, 1 juta. Ngono kae. Dek kapan kowe? Lah ora gelem mara ning gone aku kok. Ngono iso. Dadi kahanane neraka iki kaya ngene iki gak iso. Mulane kowe aja kesuwen mapan ana kene. Lah terus aku iki anake sapa lan bapakku mbokku sapa kek? Kowe kuwi mapan ana kene mung kleyang kabur kanginan. Ibarate ngendi dunungmu aku ora weruh. Mula kowe mentaso saka kene munggah saka kene. Lah neng dhuwur kae jenenge Kayangan Suralaya. Kayangan ya Suralaya. Terus kowe sing ana neng dhuwur kae dewa-dewa. Lah banjur kowe takono sapa sing ngukir jiwa ragamu, sapa wong tuamu lanang, sapa wong tuamu madon. Takon menyang dewa. Iya. Yen dewane ora ngerti piye kek, dijotosi cangkeme ngono wae. Dewa iki dijotosi? Iya, jotosi ngono wae. Wis, didugangi sakarepmu nggonmu ngajar. Ning ya kuwi aja omong-omong nek sing ngakon aku ngono ya. Loh, lah Kakek Semar, aku tak ndelik sing rada adoh kono. Ning yen nganti kowe ngomong-ngomong sing ngakon aku, wah kowe dhewe sing tak dito iki. Ngono kek. Iya. Dadi aku takon menyang dewa, yen dewane ora ngerti, jotosi wae. Yo, mangkat aku kek.